Ibarat wilangane angka yo ditambah malah kadang disuda yo dikaping malah kadang diporo yen dijumlah malah kadang ra ono. Salam omong-omong, salam religi. Oh, Pak Wahid. Salam religi. Maksud sampean apa kok salam religi barang? Bajo iki ya apa sih? Urip iku lek ora religius iso dadi santapane setan. Oh, kok ya dungaren. Sampean kok ngomong kok masalah sing kaya bernuansa agama. Tobat ah. Sing genah Bajo, aku kan biyen ya religius. Oh, ngono ya. Iya ya. Bener Pak Wahid. Urip iki lek sembrono sapenae dhewe nyene iso dadi santapane setan ya. Wong urip lek gak gondelan pegangan sing kuat di agamane, blaen ya. Yo gak blaen tok Bajo, sida cilaka donya akhirat. Iya. Wong urip nek donya ya mek ping sepisan ya, mek dilut ya. Lek gak ati-ati blaen cilaka donya akhirat ya. Yo, Bajo, sampean kok nulis apa iku? Iki anu nulis nasihat religi berupa lagu. Jadi aku nggawe lagu sing sifatnya religi, nasihat ngono lho. Engko bakal dinyanyekno. Lagu religi, padane ramai-ramai sampean niku. Lho ya ora ngono Pak Wahid. Lho ngene lho urip iku endi ana sing apik ya iso diikuti ya diikuti. Perkara apik ya gak ono salahe lah diikuti. Ramai-ramai kan nggawe lagu-lagu agama religi ya, nasihat-nasihat. Lagune apik-apik lho lek ngekeki nasihat-nasihat iku iso abadi lagune iku. Kayak luar biasa ngono. Dadi ya gak ono salahe lah kene nggawe lagu-lagu puisi awalnya nggawe puisi sastra ngono lho. Kemudian dinyanyekno lho, direngeng-rengeng dadi lagu ngono lho. Oh, nasihat tapi berupa lagu ngono ta? Iya Pak Wahid. Wis nyoba iki aku nggawe lagu sing tapi lagu Jawa. Loh, lah kok iso lagu Jawa iku lho? Kok gak lagu bahasa Inggris ae, cek iso internasional? Bahasa Inggris sih opo? Aku ora iso bahasa Inggris aku. Isone lagu Jawa ngawong Jawa. Iki apik lho, judule Tandhawerta. Tandhawerta, apa maksudnya iku? Maksudnya itu kabar berita no. Jadi Tandhawerta itu sebuah tanda-tanda yang memberitakan sesuatu no lho. Iki kan akhir zaman nah. Jadi wong-wong tak elingno masalah akhir zaman iki no lho. Lah iya, lagu akhir zaman. Maksud sampean lagu Dajjal kate metu nah. Iya Pak Wahid. Ya apa meneh ya, aku lek ngomong Dajjal te metu rek. Akhir zaman wong-wong guyu-guyu tok nang aku. Deloken kon tak gawe lagu wae tapi sifatnya halus ngono. Nyeritakno tentang peristiwa Dajjal kate metu tapi melalui sebuah lagu. Ya apa? Yo, kok kober-kobere Bajo. Nggih lagu kok ya judule Dajjal kate metu. Lah ya apa dadine kok? Lho, lagune wis dadi Pak Wahid. Iki kari anu finishing terakhir aku teks arti terjemahannya menurut bahasa Indonesia. Jadi kok lagune memang Jawa, tapi kok wong sing nonton iku iso ndelok teks redaksi basa Indonesiane ngono lho. Oh, wis dadi. Aku pengerti, pengen ero. Ya apa sih lagune? Ngene Pak Wahid. Sing tak nyanyi Pak Hadi Ismanto. Lagu Tandhawerta ning Bajia Channel ana ngono lho. Sampeyan delok ya, Tandhawerta Bajia Channel. Ya wis tak deloke mari iki. Nah, wis sampean delok lagune, sampean cermati anu nasihate ngono lho. Ya iki Tandhawerta Bajia Channel ngono lho.
paring pirsa bakal ana jaman murka manungsane ketiban bebaya
dumati ayo nuwun pengayomane Gusti ayo Ya apa Pak Wahid? Iso paham sampean mbek lagu sing Tandawarta Baja channel iku mau. Waduh, gak nyangka Bajo. Sampeyan ngiringno akhir jaman gak ketara, ngiringno Dajjal kate metu ya gak ketara. Lho, ya apa sih Pak Wahid iki? Kok iso gak ketara iki lho? Kan tersirat dek kata-kata sastrae. Kok iso gak jelas ya apa sih sampean iki? Gak jelas iku Bajo. Mestine kan lek ngene iku rek sing ati-ati jaman akhir Dajjal kate metu ngono lho. Oh, maksud ngono. Iku lho cocok lek sing ngono ya Pak. Pasal iku. Rek sing ati-ati jaman akhir Dajjal kate metu kukurikuk. Wah, cocok lek pasal ngono. Loh, ya apa sih Bajo iki? Kok malah menggo nang pasal? Wah, wis kukurikuk iku. Temole aku. Tapi Tandawarta cocok ya Pak Wahid? Cocok wis, Dajjal kate metu. Sakarepe sampean sing ati-ati. ya wis ora dadi ngopo perkara liya tak anggap sih ana legawa atiku legawa